Jadi September itu menurut pawukon sudah mongso ketelu musimnya kering. Tapi ternyata nandur jagung tukul pari. Piye arek gak wani, Mbak? Ngupuk gawe dhewe. Ketokno seloyone semprot. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Kupat Katon. Ini kan watu gunung, Mbak. Sesuai Mbak iku nek watu gunung ki fase resting iki. Fase jeda, istirahat sak ngonteni bareng yo jeda iki istirahat. Lah dadi pancen sing sadurunge kan wukune dukut, pancen pawukone arep dikukut dan lereng. Nah iki watu gunung kan akhir pawukon, Gus. Nggih. Dadi yo watu gunung. Istilahnya wayah tumungkul supaya dumunung. Dadi yo panggah ndonga nyang sing maha agung kan ngoten. Dadi niki cara ngono ambil napas sejenak nunggu tebone wayah wuku sing ngarep iki engko. Sinta awal pawukon maneh kan ngono. Mulane watu ya wis ndunungi. Nggih. Gunung ya ndunungi. Artine lek perlambange watu ya mesti garing to, Gus. Nggih. Watu ya mesti garing. Dadi cenderung ya memang ya ngene iki ndak enek potensi hujan. Gunung apa meneh ya gunung jenenge ya lemah ya akhir kan ya cenderung garing iki satu minggu ini. Ya kan Senin wingi sak nganti Jumat iki ndene udan blas iki. Ada. Wontene nggih protu weret paling pirang detik ical. Weret pirang detik ical ngoten mawon. Padene yo watu gunung. Watu gunung jenenge wis watu. Atos, Mbak. Gunung, watune atos, gununge yo atos wong jero Gede. yo watu, yo gedhi. Wis saiki nabrak gunung, sapa sing ora gulung kuming? Pesawat Nabrak gunung salak kae ya. salah nabrak gunung. kuming. Gulung kuming, Mbak. Gunung karo alas wis siji lho, Gus ya. Beda, Mbak. Beda, alas ki ning kono enek tanduran apa tumbuh-tumbuhan dadi ketoke rimbun, tapi lek gunung cenderunge ya hanya gundukan, kadang-kadang lemah padas nih. Dadi gunung bergunung-gunung. Gak mergo watu ya. Ana duit ditumpuk ya duit sak gunung jenenge. Duite nganti gunung. Gunung dadi perlambange cenderung ada ini ya, cuacane kering lah nggih. Kering ya. Memangnya fase apa jenenge? Dari tahun ke tahun setiap watu gunung itu rata-rata nggih ada ngeten. Sik termasuk nglumpuk nih mendung. Lumpuk-lumpuk. Ya saiki kan lho kan mendunge kaya ngono kae. Jeda. Engko lek wis landhep Neng sintone enake kok sinto landhepe iki sik lunga. Barek sintone lah, sintone iku lha iku lek sintone nangis iki engko. Terus Baru watu gunung sinto. Biasane sering nangis sinto ki. Sinto. Gurune Wira Sableng, Sinto gendeng. Untuk sinto yeah. ya mungkin ya ini kan hari Sabtu watu gunung ya. Hari Jumat ya. Jumat watu gunung, masih ada 2 hari lagi Sabtu. Minggu Pahing itu kan awal wuku sinto. Nah, ini makanya sing jadi warning ya saya. Neng wuku sintonya itu biasanya para leluhur itu biasanya punya kearifan lokal kayak dawe Mbah Parno kuwi, Gus. Sinto lek gelem nangis, ndrenginging, maksudnya nangis terus. Hujan. Berarti ada istilah apa ya? Ya air yang turun koyok nangis ya nih. Dari langit ada turun berarti ya ono udan. Nek sinto iku kono udan, kecenderungan di minggu-minggu berikutnya niku ada curah hujan. Nah, itu loh. Ritme hujannya lebih ada. Ada di wuku-wuku selanjutnya. Selama satu siklus pawukon. Itu sering ada hujan. Tapi lek sintonya niki 1 minggu sinto nanti cenderung kering seperti di watu gunung ini. Ngalamat curah hujan ke depan itu kecil. Berarti cinta ini sebagai tolok ukur. Nah, itu. Makanya kan angine wis silir-silir ngene iki. Arah ngaler. Ngalor kayak silir iki silir adem iki ya sik. Ya kuwi lho kira-kira nangis iki Sinto. Sinto nangis
sing nandur jagung ambek dhewe yo nangis, Mbak. Pokoknya niku wis urusane anu Muga selamat kabeh lah wis. Selamat kabeh. Nggih. Sing baku dari awal kan mau nanem wis disiapkan ya. Yang nanem padi gimana, yang nanem palawija gimana wis siap. Apa iku selokan jeru-jeru iku Gus dalam. Jadi suatu saat nek hujan mendadak niku wis relatif aman lah. Dulur-dulur delene ya lemu-lemu. Jagungnya muga-muga engko ya kuat. Nggih. Tur parine iki meh Ayo. jebul Gus. Kayak ngene lah. 43 hari. Kata siji Gus. Kasar penapak. Dan kayak wayah dukut, wayah apa jenenge sakmono wayang kae. wuku yo. Cik, iki saiki watu gunung sak Mei ini. Pirang dina, Mbak? 40 Nggih. 43 hari. 43 hari sak Mei ini 43. varietas katubilan. Biasanya nanti ke arah 49 ke 50 hari Nggih. di kemangke biasanya mulai bunting. Bunting. Oh nggih, Mbak. Ini kan Pranoto Mongsan ada batasan wilayah dan ketinggian gitu, Mbak. Nggih, nggih. Di satu wilayah tertentu dengan wilayah yang lain mungkin ada perbedaan. Oh iya. Dengan ketinggian tertentu dan ketinggian yang Ya, lain. betul. Misalnya ning Wonanti gini iki. Sintone purun nangis. Berarti relatif di wuku-wuku berikutnya banyak kemungkinan potensi turun hujan Di lokasi sini. di lokasi sini. ini. Nah, nek misalnya sintone teng daerah katakanlah Pule sing daerah lebih tinggi atau Malang, ternyata sintone mboten Jawa, ndak hujan. Nah, niku apa ya di wuku-wuku berikutnya ini ndak hujan, Mbak. Ya. Di wilayah tertentu misalnya Malang atau Pule sing lebih tinggi misalnya nih. Ini karena kan ini. Katakanlah kondisi hidrologinya istilahnya siklus hidrologi banyu ya. Nggih. Itu kan memang pengaruhnya spesifik Gus. Spesifik wilayah nih. Spesifik wilayah. Cuma secara umum krono Nggih. paukan itu petungannya orang Jawa Nggih. sebenarnya berlaku secara umum di Pulau Jawa sampai ke Bali itu masih berlaku. Satu lintang. Satu lintang itu. Cuman ketika sudah membahas tinggi tempat di Nggih. situ kan coro bahasanya ada potensi pusaran angin. Akhirnya mendung itu mesti mau jatuh karena di situ ada pusaran angin akhirnya belok. Mulai Akhirnya kayak. ini nggak jadi turun sini, turunnya di Pule atau turunnya di Ponorogo malah kan gitu kan. Nggih. Artinya ini sebenarnya menjadi sebuah koreksi ya nun sewu ya iki. Nggih. Iki koreksi dari apa yang disampaikan BMKG Gus. Oh. Nah, BMKG kan sifatnya umum. Nggih. Sampai saat ini mungkin tingkatnya hanya tingkat provinsi. Nggih. Katakanlah ramalan apa perakiraan cuaca di Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Nah, khusus Pawukon itu malah spesifik lokasi. Seperti yang kita konten-konten kita yang kemarin itu kita ngamati Pawukon mulai dari Maktal, Menail, ya, Prabaga dan sebagainya itu ternyata gejalanya seperti itu. Nah, sampai saat ini pun ini menjadi spesifik lokasi di wilayah kita. Khususnya ini ternyata Katubilan ya. Nggih. Berdasarkan cerita-cerita para sepuh dulu, Pengamatan para sepuh berdasarkan Kiroto Boso kemarin nggih. Nggih. Dukut, wayah dikukut, Nggih. watu gunung, wayah tumuluk tumungkul supaya dunung. Nggih. Ya wis pokoke jeda ngenal nyang sing Maha Agung kan ngoten. Jadi supaya panggah siap bahwa di depan kita ini apapun itu ya kehendak Gusti sing Maha Kuwasa ya Gusti Allah kan nggih. Nggih. Terus jadi neng bisa jadi gini loh. Di kemarin ini kan 1 minggu ini waktu gunung ya. Lokasi kita ini apa ya? Cenderung cerah, Cerah. tidak ada hujan. Waktu dolan ke kecamatan sebelah, Watu Nggih. Limo, Oke. nah, di sana tiap hari hujan. Bu raketang ngrecih, raketang deres. Nah, jadi- Pokoke enek banyu nebo. Nah, mungkin juga kearifan lokal di sana istilah penyampaiannya jadi lain. Cara istilah nengeri waktu wuku atau gunung di lokasi sana Nggih. itu mungkin beda dengan di lokasi sini. Ya, Ya, mungkin dulur-dulur di daerah lain bisa ngamati mulai sintoni sisik gitu iya, ya. nggih. Ini daerah yang jenengan niku sintoni ada hujan, berarti kemungkinan di wuku-wuku berikutnya banyak kemungkinan turun hujan. Nek cerah, ya kemungkinan nih di lokasi itu Di lokasi cerah. jadi cerah. Nggih. biasanya tetanggane Sinto. Nggih. Ndelok udane isih enek apa ndak karo jere golek anu, Mbak. Apa kuwi? Oh, ini wedhus. Nek pas Sinto iki apik jere. Nek ning bakul-bakul wedhus ngene ning pasar
kewan. Ya mungkin Iki niku pas Sinto iki kan ndak enek. Wonten Bang. Iya, sik mulane kengko kan nungas nanging goleki putune. Oh. Dadi ya kadang lek rong ketemu mesti Mesti nungas. nangis. Dan niku kok Paling sesuk ngono kira-kira ya wis nangis. Dirajangni berandange, Mbak. Gambarane Mbak Parno kan iku lek wis sampe nangis apa enggak udan. Ya muga-muga bolak-balik ya. Nggih. Udane muga-muga ya proporsional lah. Proporsional. Ya cukup Iso. gawe ngunoni pari, cukup gawe nelesi Heeh. Pola wijo. Pola wijo. Ya alhamdulillah iki kaya jagung, kaya pari wis dele Nggih, marine wis baik. mulai ijo, mulai ijo. wis anek perubahan akeh iki. Betul. Jadi dulur-dulur sing kemarin waktu wukune wayang Nggih, sing keguyang 3 dina ya. Kan sempat jagungnya kuning-kuning. nggih. Nah, akhirnya rekomendasinya lek iso digawe got supaya perakarane enggak kecembeng banyu. Akhirnya dulur-dulur ya padha apa ya membuat paliran-paliran Gerakan, alire kerja sandang bakti. sat. Nah, sampai sekarang kondisi jagungnya Aman. wis mulai aman, nanti mulai hijau. Alhamdulillah. Dipupuk sudah mulai gelem apa ya istilahnya tumbuh dengan baik kan karena Sesuai dengan harapan. harapan gitu. Jadi ya itu bolak-balik kita nanam sesuai iklimnya gimana kita merekayasanya bagaimana kan ngene. Untuk dulur-dulur iki tenanan Mbak. Sintoe coba diamati tenanan. Ah. Purun hujan napa padang. Iki sing PR abot aku Gus iki Gus. Terus Gus. Iya, Mbak. Sing PR aku abot aku Gus. Sing wingi kan gawe tabela Gus. Heeh. Lah sempat neng wuku wayangnya kan banyune banjir. Nggih. Wah, iso lemu. Bareng iki wis mundur iki teko wugu, terus teko dukut barang kae akhirnya kan garing. Iki yo garing ngono Gus iki. Dadi Wis PR iki kok. remegak. Jadi PR-nya tetap Iya. itu di PR-nya nanti di minggu depan ini. Kalau memang Sinto nanti ada hujan, ya itu akhirnya potensi hidupnya bisa pulih kembali. Nggih. Ning lek engko ning Sinto niki wis ndak Hujan. enek air hujan, yo wassalam akhirnya nanti harus Banting setir. ganti tanaman yang lain. Gumburu itu. Nah, itu ya. Nggo Kelembapannya kurang ya, Mbak ya? kurang wong saiki wis Walaupun wis rengkep. meletek-meletek itu. Nah, jadi pomo itu akhirnya harus dikasih apa ya pengairan. Enggak wis kadung nelo ya saya yo akhirnya banyune butuh akeh. Akarnya meletek Nah, kabeh. makanya ini PR. Ceklek. PR yang harus dikerjakan ketika posisi seperti itu nanti sikapnya harus gimana. Kayak dari awal dulu kan wah, waktu ini banyu sik akeh. Tapi suatu saat kan pancen niku di wuku Sintonya ndak ada air. Nggih. Akhirnya ya harus rubah Banting setir. tanam. Wis gitu. Jadi Sinto nangis terus pokoknya Mbak. Lah milan niki kemarin ngenteni warninge wonten minggu ngajeng niki nang Sinto awal pawukon nanti ada turun hujan napa mboten. Kita ngomongke di wuku Sinto meskipun di bulan September ya. Nggih. Sahabat-sahabatnya sumber gitu. Nggih. Jadi September itu menurut pawukon sudah mongso ketelu musimnya kering. Tapi ternyata ini mendung masih juga ada. Kalau nanti di wuku Sinto ini turun hujan, berarti padi tabela saya ini masih ada harapan Gus. Masih ada harapan Jadi, hidup. untuk mengairinya juga masih berpotensi bisa kan itu. Bisa itu. Nah, Tapi nek misalnya Sintone mboten Jawa, banting setir pasti tek. terus kacang ijo apa dele wis ngono ae ya. Gitu. Berarti damen sing wis tukul iki jadi pupuk. Iya jadi pupuk. wis gak ngangkuti Iya. godhong-godhongan, Mbak. Jadi dia tumbuh sampai umur 40 hari ini akhirnya karena harus kondisi darurat. Ya itu, wes itu. Bapak itu jadi pupuk hijau kan. Aku Kembali tamannya lagi. jadi pupuk. Jadi pupuk. Jadi tetap bermanfaat. Bermanfaat. Enggak ada yang sia-sia. Enggak dibakar. Berarti Ini- pariku ki wis pirang wuku Mbak iki Mbak. Nek Nah, 43 ya di poro itu 6 wuku, Mbak. 6 buku. 6 wuku. 6 pawukon. Oke. Sekitar 6 pawukon. Lah terus ngene iki piye ngene iki? Lah sampun saya. Kanton nunggu mawon iki. Refugenya tambah dhuwur, oke kembangi. Tapi Jadi- kelelep wis ra ketara, Gus. Lah nggih, Mbak. Nah, ini nek bisa mendekat ngoten ya dulur-dulur. Ini kan di aplikasi pakai pupuk organik Pupuk cair sama organik Pesnam ya. cair. Itu banyak musuh-musuh alamine iku. Dia aktif makan Kutu apa? kebul. Iya semacam
serangga yang lebih kecil daripada dia. Larva-larva serangga pengganggu. Pancen ning tlatah Katubilan iki kan tantangan kabeh Mbah iki, Mbah. Tanaman-tanaman sing saiki tanem karo petani. Ono pari, konyol ya jenenge konyol. Konyol nggih. Tapi alhamdulillah sing parine konyol ya 43 dina wis kaya ngene iki. Gawe pupuk organik. Terus dili-dili jagung-jagung ya wis kaya ngono kae. Ketok ijo liep-liep. Tapi ya iki dak kaya sanek sing wis panen jagunge tas gejik. Tas gejik panen langsung pari. Nandur jagung tukul pari. Nyar Katubilan. Jadi enak-enake wong tlatah Katubilan nih. Tantangannya berat. Begitu gejik nanam jagung, malamnya banjir, akhirnya 2 hari disingkal langsung tanam sawur pari. Alhamdulillah saiki parine wis mulai hijau. Alhamdulillah. Anehnya lagi kan ini lokasi tidak irigasi, Gus. Nah, oh iya. Jadi tak ada hujan. Ada hujan murni. Ada hujan murni. Nah, karena tempatnya rada mlendong akhirnya air masih bagus. Ora nek sing wani liyane ning kene gawe. Konyol. Ya piye arek gak wani, Mbah. Ngopo gawe dhewe. Ketokno seloyone semprot iya. Tuwuk cair. Rodok pertumbahane ndak penak. Wis ora peduli 1 hari 2 hari wis pokoke semprot ya. Ono ketok orang didik gawe nih pesnap jumune semprot nih tanpa racun. Sehat ya. Kabeh gawe dhewe. Tandurane sehat tanpa ragat. Jadi apa nih saya? Laboratorium lapangnya dulur-dulur. Kalau mau lihat kenyataannya ya memang seperti ini. Jadi bisa dolan ke wilayah Katubilan Wonoanti kan. Kidul lapangan sawahe. Sing duwe lor lapangan. Arep nyulet-nyulet ora sida. Pokean tamu, pokean jayo arep nyulet nggawe papan brambang ora sida. Wis, mana sih ya? Engko dilanjutin konten selanjutnya. Aja lali komen, like, subscribe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.